sugeng ngejang, Pak. Pun pinarak mawon, nggih. Mantep. Oh, nggih. Niki daleme jenengan. Nggih. Lah niki graji-graji napa niki? Bangun. Bangun apa? Iya. Niki. Niki. Dibangun tingkat. Tingkat 3 napa tingkat 4? Biasa. Sing ajeng didandani napa ne? Nggih, iya ne. Oh, niki dereng diplester to niki? Dereng. Oh, sing sing teng griyal tiyang pinten? Tiyang 3. 3 jenengan? Lho niki niku. Lah niki niku, lah niki sinten niku sinten niki? Purwanto. Iki dibeda. Diparti. Oh, nggih nggih. Ah, terus kapan ajeng dibangun? Nggih. Manut nih, manut Pak Lanang. Pak Lanang niku sinten? Pak Lanang. Pak Lanang. Siap. Lah Pak Lanang pripun ajeng pun ajeng dandani kapan? Nggih. Angget sak linyal. Sing gedhe arto. Bedanane pun nenten sasi ngarep kok gitu. Sasi ngarep. Nggih. Nek didandani biasane sing do kerja bakti tiyang pundi? Tangga-tangga. Berarti kita tangga-tangga. Dibayar mboten, Bu? Mboten. Lha kok mosok ora munya begal dibayar? Sambatan. Sambantu. Oh, sambatan. Sambatan bantu. Sambatan. Lah terus kok dari pripun tukang-tukang iki? Ada tangga warga. Oh, tanggane tangga mbantu. Kayu ini pun nenten. Usulnya nggih kon nembe persiapan. Pun di ketok, ini jaring di PME. Oh ya di PME saya ketok langsung kita aku mengkerti kan tuh. Gege. Lanjutnya nyambut teman apa Pak? Pak CPS. Nek sare teng pundi? Nang dhuwur utawa ngendi? Mriki. Teng dhuwur. Iki apa sing kan? Nek masak teng mriki, lha niki enten kompore gas to lho. Kompore rusak. Terus masake nggo kayu. Nggih. Ora enak lho. Dereng masak. Oke, kalau kayak bantuan, ya, itu yang kita panggil. Dan ini ditandani warga diajak gotong royong. Ya, misalnya modalnya apa mau kayu? Tempatnya apa mau kayu? Tempe kayu. Tempe kayu. Ya, duitnya sana piro? Dari enter. Kurung enak, Pak. Dari enter, Pak. Enter, ya, enter, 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 Nah. Durung kok. Lah iki jane nek didandani kan keluargane mboten kathah to. Maksudnya juga gede-gede. Nek dandani dadi kecil nggih to, terus liyane iso dinggo apa lah. Dia ngopo dinggo apa ning. Sing ditata cilik rae dadi kok ora kadang ngono lho. Setuju napa mboten? Manut. Wah, wis cocok lah nek manut nggih to. Sekolah nyon pamit ya, Pak.